satu lipo mel mel sasat kadidene kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula ah dene sawet amis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika mboten pangling sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel ah ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna iya iya jagat waisane ku Bathara wayah Bathara jagat Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha prataku tansah pinanganing kawidadan miring sambi kula adosa kuru beda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den jagat wasaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku yo Kakang Semar wis tak tampa gawe bombong penggaling sunur haliwat salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka nggih nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah kula nuwun sewu jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura sak wontenipun Gendara iya iya Kakang Semar malah katon kepenak nggon kusuwan ngersaning Kakang Nayandaka iya Semar kaya sura kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Nayandaka nuwun sewu Koko Prabu sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati asung pasganipun paduka yayi Prabu namung sok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadhangku ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Darawati kawula nepung nggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Darawati Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura iyai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna namung bareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeket ing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu iya yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Mandura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara iki yo Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa sembahku ora mbok tampa Dimas Werkudara iya dasarmu apa pancen Werkudara duwe keluputan apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Darawati aja kaduk ati kajron penampa yayi Siadi ora darbe luput tumrapun kakang nanging wong sak jagat iki wis padha prisa ora ana ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung sang Ruci Bathara ya kuwi dewaning Dimas Werkudara aja to jamak lumrahing titaswantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara lah kok dina iki kadingaren temen sira nyayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang mengko gek-gek sakwise pun kakang nampa sembahing Werkudara ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun kakang lak malah mbilaeni
Mula jangan tiang opo peng tu mandu kelawan pun kakang mula sembahing berkudoro ora tak tompo yo mungkin nepi marang darmaning wong tua kelawan bocah nom pengestu ning pun kakang tanpa nono berkudoro ora sudi lho ora sudi nompo sembah pengestu ning kresno ora gelem nompo sembahing bocah nom tangeh lamun pengestu ning wong tua daya nono haro uripe berkudoro mula yen kowe ora nompo sembahe Werkudara aja mengestoni karo Werkudara oh ngono ya jeneng adil kowe ora gelem nompo sembahe Werkudara aja mbok salahke yen aku ora nompo pangestune Kresna ya wis ora ketang rada sesak penggaling pun kakang ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang sembahe Werkudara tak tompo pengestu ning pun kakang tanpa nono lho nek nopo-nopo kapan-kapan tak jumpuke kosek to pengestu kok kapan-kapan dijumpuk ki piye pengestu ora bosok pengestu ora bakal mampu Kresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu mula pengestumu tak tampani yo apik ora yo ora apa-apa wis sing ora dadi berdodi wis tampanan sembahe Werkudara kanthi lega legawane ati dadak kok persiko ki apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa runtun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda kuwi sak trepe. Kuwi jeneng to nenggoni tata krama lan nggone kanggo. Ngaten. Yo, wis tambanen. Nggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pengestu ning pun kakang tanpa nono tak tampa lahir batin wis rampung lha iya bule kakangmu aku ngaturake sembahku katur bule kakangmu aku ngaturke sembahku katur Koko Prabu nggih panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi panjenengan tak jarak lho dipun jarak dos pundi lho kowe ngerti dhewe to jenenge Baladewa ki pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinto Wasi Jaladara Anoma Krasana kuwi jenengku kabeh moko sing jeneng bule iki sirikane pun kakang lha kok disebut sak gondon mbok yo ngaturke sembah Baladewa kakangku aku ngaturke sembah ngono wae apik kok bula bule monggo kene iki dipresani piye akeh do ngerti yen to ciri gethek Baladewa iki bule Werkudara piye kowe iki pancen jarak kok jarak piye bule iki rak sirikane Koko Prabu to mbok yo aja disebut Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik lah kok bule iki sirikane Koko Prabu aja tok sebut sak nggon-nggon yen sia dimuni bule ngono kuwi tegese sia diki mirang-mirangke Koko Prabu wong sing jeneng bule kuwi sirikane Koko Prabu Baladewa aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balena ana ping sewu ngkas kene leren menawa kuna bula bule Baladewa piye yen kowe ora saguh diutang bule aja gugat karo Werkudara lan aja ngluputke karo aku nek ngluputno karo sing gawe jagat mlebutno harus sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena apa kowe digawe bule Werdya wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti mergo wis diparingi urip kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wis malah mejang ya wis tak tampa sembahmu pangestunipun kakang tanpa nono ya ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mlenggah bule kakangku bola baleni meneh ya wis ora kurang kepenak Werkudara Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Arjuna tak tampa Koko Prabu mandura sembah bekti kula kunjuk iya Janaka tak tampa nuwun sewu Ndara kaget manah kula para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel teka Ndara sinuwun Ndarawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel menawi dipun keparengaken kawedharing kathah
Tumunten kababarno wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula karang kadempel monggo den kula kanthi manjing sak lebeting bale wisma pepanggihan Catur Nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing punggawa lan nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sawaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka apa to sababe dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong jawab timbalane Kakang Nayantaka. Anjra ingkang puswita rum asiring samirana mri sekar kadung tuk nas gandanya maweh raras retna ning diya sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung-priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung panakawon kok rawuhan ndara-ndara kula Pandhawa sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepingin pereso menopo to sababipun dini ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak cerita kula mboten ajeng nambahi kula ora arep ngelongi napa sing dumadi jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo Kyai Semar, aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih syukur naingaten den. Mugi andadosna ing kawuningan sabto ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel sareng sami kula tanjihaken napa to sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula saga. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel sinuwun punta dewa ingkang paring dawuh dawuhipun sinuwun punta dewa bilih
Wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk, tumuli negari kababar kasat netra dados negari ning titah sewantah ingkang nampi Trimandara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten Ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun punta dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpo Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Nah kaontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae saya sentosa saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing kutha Gora ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parjen menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami mboten dipun benten-bentenaken. Lah niyating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta ya lair ya batin mengkono kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara sampun ngantos gerah penggalihe kula wis matur lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati Semar ya dadi pamomong ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ning babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepundhen wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis ora sah diwenehi bondo donya ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwanda bangun negarane mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun bukani Pandhawa ning mangdukani Semar mergo napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener wiwitan bangun niku ora kok saka kutha Gora ning yen bisa saka desa ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan kutha Gora wekasan wewangunan mriku saged rancak niring sambikala jagat dewa Bathara. Yayi wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu nuwun sewu mboten ateges kula badhe nglepataken tempat dhumateng Yayi Prabu dene paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Ndarawati namung sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya Yayi keparang osak mangke nyoroko ing Ndarawati mboten badhe kantun nedhi ambebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa nggih. Kyai Prabu Sumantri ugi ngroko ing mandur sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya Ndoko malah sak mangke
gumregah manahipun ing Uraka ing Mandura. Nedhi ambebantu dhateng boten repotipun para Pandhawa. Boten namung babakan perkara probeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ing Uraka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun ing Uraka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng Garing Amarta nanging pangraos kula lan para Pandhawa menika bebasan boten saged ginggang sarikma. Inggih Koko Prabu matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemanggih para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndorowati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka munggo bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar mangkiriyen den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun samunyebataken pengendikanipun para pinter, pengendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babakan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding Ndara. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrakin nawang sesangga. Trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya purdha kura reh kagiri kiri ronanggono magawya kelari rawang wang dari ngantos maripun sampe bawa jono kilurah Semar Badrana ya ambabar kinampi nggih nata ing Ndorowati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma miwah sangganing para Pandhawa jangkep ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel dadak sakala ing mangke gedher madaning padukan Karang Kadempel sami alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa manggah wonten ing Datuloyo utawi wonten ing padukan Karang Kadempel derajat-derajat tanpa subosita akarya cingak kang samya mlet mangkon bae para kawula kanca biyak-biyak ana daya nggih dalan Thank you.
Kulo nuwun. Sing munggah ana ing pendopo padukuhan mongko miyak sakaing kawulaku sing padha sebo ning padukuhan nola gareng dalem pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok koncone dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrangki Bagong takonono Bagong kuwi Bagong kowe iki kancamu apa dudu to le cah edan lho Bagong kuwi dugah kuwi wer kowe iki mah turu iki ngopo aku kuwi nek jejer kuwi males e ora gek limbukan wah apa-apa kok jadi limbukan ora jagongan to piagung iki kaya rasane iki ora nyambung kono ku sing diomongke negara aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru Bagong iki kan samudu lho kok mrene kowe jo jo sapa udu ning udu kae rambuté abang kok kancaku kae ngawur ora iki wis ora disemir iki Petruk iki kancamu dudu sanes mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten timbali mawon Pak Wigatose napa niki tok kok kaya Nalendra iki kayane Nalendra Sabrang sinuwun sampun ngenten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten Nalendra saking pundi sinten jejulukipun jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro walah dalah ojo lorah timu yang aku ora boso karo kowe Semar
mergo derajatmu pancen bener jumbo karo kondangmu yang toko derajating ponokawan enggih pancen kulo menika namung batur kulo menika namung ponokawan yo mulo joloratimu yang tetap aku raboso karo we sabab Allah tanpa rupa aku kuwi ratu nalendro yo saking pun disinwun soko negara yang pageralun saking negara pageralun yo jejulukipun aku Prabu Gendro Suwarapati Prabu Gendro Suwarapati yo pancen bener apa bener kowe ing aran Semar ngeneng kaya ngeten niki sing jeneng Semar lha pripun to kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya waladal gugu karepe dhewe ora jumbuh karo kondange persasat jagat dengan keberbekan marangu mandanging Semar Badranaya wah tak kira rasana ning poro kawu lagi kamu dong rasani warang Semar Badranaya Semar ki wujuding ratu saura-urane nayakan ning nalindro lah kok jebul mung wujuding pono kawan gedibal mung wujuding kawu lo cilik mancen bener kula menika wujudipun namung kawu lo cilik yang ngono cocok karo ngumandangi kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktene akeh para nalindra, nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sinebo para nalindra, nalindra nitik kelawan agemane. Sampun ngantos ngaten, menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Punta Dewa. Wah, Sinuwun Punta Dewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi biayine? Sinuwun Punta Dewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Punta Dewa kok kowe kowe ngacung to, Gong. Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Punta Dewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani ora popo Bagong kowe ngaku apa Punta Dewa ya ora popo kowe ndekno do cerewet sing duwe jeneng kowe diakoni ra popo kok ingkang wenggah wonten wingking mriku wah sing ning mburi kuwi inggih inggih menika Sinuwun Punta Dewa Nalindra Ngamarta niku bendara kula lan niki ndara Janaka niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jemeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dal ora, kowe iki Semar iki madeg dukun apa piye? Lho. Kok madeg dukun pripun? Lah nyatane akeh. Para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan. Jaluk kadigdayan marang kowe nuwun sewu sampeyan ampun ngawur ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan nek sampeyan dadi Nalindra wis wegah cerak karo kawula wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah ning nek Nalindra-Nalindra tanah Jawi Sinuwun Punta Dewa Sinuwun Kresna Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen ngoten dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi tetep dicaketi ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku lek apik niku nek lagi magang niku janjine kaya ndara kekalangan mulo jure ra jamak-jamak ini nek pun dadi ya ditagih mesti mlenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi wah dah wah edan kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok lah rak tenan ta wis ketok kok sampean niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampe ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa
nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuhun Prabu Gendro Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang yogya katujih ngene praptaku ning Karang Kadempil saka temu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo. Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang gumun awake para brahmana winasih Siwa Sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning kraja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ing prayoga aku nglakoni sare naritis sesemek ron raja mala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yento kerawuan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Maloyo jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempil. Ah, mula Kang Soko kuwi Semar. Prataku ana ing Karang Kadempil iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun. Ora ketang amung telung kedhepe keto. Kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagaralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranono titian kreta kencana tinarik kuda wolu bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendro Suropati kuwi wong sugih, blegedu ratu ingkang bandaku seprapat jagad dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dibroke, kowe pindah ning negaraku tak wene omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki napa egong ora? Wah ya iki nang anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omah Petro isih apik, omahku wis dose. Kula bali digropi Satpol PP. Kon pindah rono, pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenai bapak kok. Awe tenan nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Eh Sono, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali duit, kowe kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti. Waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke taman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinengga aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana Karang Kadempil. Tak entengake patiku ana Karang Kadempil. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak beksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendro Suropati? Rawe rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja klakon dosa. Bumi angus Karang Kadempil. Kowe sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe?
Aku ngene iki ki nyewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paripeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikira aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petro. Endi doke wangi kowe? Deming mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng meneng wae. Dekno sing tok tuku kowe sarung meng Petro wae. Gareng tok tuku kowe pecis meng gareng wae. Aku bias ra tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki men Mas Bagus. Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegeku gegek-gegek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro karang kajembel, hargae bucek kan banyu bening karang kajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Loh. Iki ngopo kae wong ngene iki? Loh, lah kowe, loh aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu, dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ra seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedhene ra jamak-jamak? Matamu kowe. Lho, urung-urung wis konoke matane. Lah kok ya ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Loh, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok ora Bu mriyo sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tok mingi-mingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok nang kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pipira. Sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Pancen setan lan kok. Berarti kowe bapaknya setan. Hus. Wis wis wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora san dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya iki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disili, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sasugi-sugi wong isih ana sing luwih sugih ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sadedaya dedayane wong isih ana sing luwih dedaya ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dedaya tinimbang sampean. Sapinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo nang Pager Alun. Mesthi ora. Semar ki ora tau gelem
diboyong neng dinti arepa dipameri brana picis Semar iki ra tau gelem. Semar iki nek wis gelem sugih. Semar iki nang kayangan nek ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e. Ha ta Pak? Iki Bathara dosen utu-utu. Kowe di dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kaya adikku. Kaya Manik Maya, aku Ismaya. Kaya adikku, kakangku meneh Pak Dimu Togo kaya Tejo Maya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Eh iya, iya. Wah, ngeleleng kaya aku anak dewa ya Pak ya. Kaman-kaman duran ning kayangan Pak. Eh rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Heee, ngarang kawi dodaren tok nggo renang banyune bucek. Duangkal ku meko ya. Semar taru do paripeksa. Kowe arep ngul do paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Edian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggap aku suka baterai no ye iki menungsa tenan ke dunungan nyawa ye wah ayo ngenti papane wong neter katik dayan weh lah nantang tenan kowe hah muni piye kowe weh lo kowe kebangetan lah kowe carane ngono kowe kowe kebangetan kowe tak tantang kok malah nyumbari bala dewa iblis lanet kuku karepe dhewe mati dhewe kalau seorang tak kalah kalau main cacaran nyumbari bolot dewa ratu matur apa sembari kemarin kok kok Prabu ini kok muring-muring apa? Lah ini Bagong mau ini Bagong seru banget ini muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, Nun. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek orang muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa-apa suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, sapa sing arep mungsu? Lah kowe iki bengok-bengok iki mau ngopo? Wis mater to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora temandang karya. Tur mulai kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Wiso ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten apa-apa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah setan ya. Lah aku kok dadi digoleke mung karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindul. Karaku ya ngono kok kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eleng. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho pemperkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Mun sewu sinuwun. Ingkang garwa tapi dorong boten ling Purwodaya kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh apa ora menungso ra tatanan iki aku iki gumun aku iki omong apa-apa ya udah dipercaya omong aku kerep ngapusi ya truk kok iso gampang udah dipercaya lho pancen cedhis kok iki kowe iki gawe masalah gawe masalah piye pak ratu kae mesti ngamuk tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi lho sapa aku ora ngopo-ngopo ha sing nyarat sapa lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku ala ora masalah wong biasane ya nesu-nesu ya
Doro apa itu Doro? Apa? Sampai ini lilo nek Semar diboyong teng Pak Goralun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, jangan khawatir. Krungu ora we. Iki we mengono we dadi percaya Doro Janaka. Apa Bagong? Sampean ikhlas kehilangan Semar. Nanti mati aku ora bakal iso kehilangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampean kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kehilangan Semar, ikhlas. Oh ya wis. Akbar tok aku sih, ya ta. Cak pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan niku nek cepak cobane ya bakal ndam teko. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pagaralun kula njaluk karang kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng Negara Ngamarta niki mengke bakal nyrimpet nyandhum mergo ana menungsa sing jeneng Gendro Suwarapati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggung aja kuwatir. Yen mungsu ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal njat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane kok Prabu ing ngatos-atos yo Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aja terus enak-enak kapi enak kapi mendo wis Bagong kuwi aja omongan ora kuwi iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki luker iya Bagong sampeyan wangun teng mriki niki nah mriki niki terus aku ning kene kuwi ngopo to Mir wis ngarep moncar sithik wae ra entuk. Di Nalindra lho Gong ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras, nggih. Wah, tepung-tepung wae lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng jenengan Dika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku ing bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun
ngamarto kulo kanti manjing sak lebeting wismo iya iya kakang Semarayu tak dereake. Petro nom-nom-noman karangka dembel diketapke ojo banjur meneng wae masrahke lawan bendara mungge pak ngistaken dawuh purno gatine malanggilan Lura Semar arso nilaraken pendapi karangka dembel nalika semanten lumampah lon-lonan sarang ngaranoto ngamarto hiling-hiling nalindur ingkeng wicaksono lahir trusing batin katingal saking Mandrawa gemeb biar busananing sang noto Prabu Puntadewa. Lakon Amarta Binangun dengan dalang Kim Seno Nugroho, Intan Tamu, Marwoto Ciblek dan Elisa. Selamat menyaksikan.
Parikoten Prayatno Sumurires Om Semurir seko balik titi yoni kondo yoni Sunyo Purnomo Sasi Kilar Kilar Abik nomas tu perombos idem. Abik nomas tu silat meringi wang jagat karono siran dondo kawisi saning pisono. Sono sinabung lang blopis tu masus tandun lambai gudu cinantur tutur. Katilo tulo tulat melap ting baratio minor si tongo pomo pramis koro karono kiatim yang zaman burwo. Pinarti tameng lalu tomang kata kapasan aning gubito tanggun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng oto sebebian dumadining wayang purwo anunggi menitomo ini kondatan perwakan dikundo saratri manggi imbang-imbang ono tan sami kejawiamung gumelaring paduguan ing karang kadempel inggih ing klambi sireng punapa minastan karang kadempel karono ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo rajaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila minastan klambi sireng awit telengking padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jembeng nadyan ing padukuan wonten wis mob dapur limasan ingkang wis kelatuk sepuh gebyo gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalebet sang duwi warna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinodo tanasane sambung ketungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ana kawan ing Madukara nama Kelurah Semar Nayantaka Badranaya Sarun Sari Duda Manangunung Jurudyah Kunto Prasanta wong buga Sampir Bojo Gati inggih Kiai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran saliring kahananing kang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju petengah dine ulat iku Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggali ulat iku Lurah Semar yayah Wulan Dadari Sarun Sari sakparipun ae tansah neng semake ora saru malah sari duda manangunung wujude Kelunayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Kunto Prasanta tegesi pamonging satra kang nggayuh kautaman janggan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong buga Sampir tegesi jalma kang wis kalih saking panggudha pangrencana
wis datan ki nggo dening kanikmataning donya. Anane amung sarwa mardika lair terus sing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya, duwe nguni saking esmuning cahya peninging gesang. Kilula Semar nindakaken darmaning pamong. Awet dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolahake sarira tringkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa liwih tansah teguh ing penggalih datan mangruh tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Wicaksana lirih pono ing paningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasojo lirih samitya sing tias mematuh sakwari pula ya mung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datang longko lamun kula Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sak dukuh karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasake Wreksaka gigire muruk mbun-bunane datan kenging tinidak kewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang murdewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Risa jugul Lurah Semar nedeng lenggah madyaning bali padukuhan longok-longok kaya tenggok tengok-tengok kaya gumuk datan mubah datan musik sinebo sanggane para kawula sak padukuhan mbambir mlebar yaya samudra datan po tepi. Parandene katingal jinem tidem madyaning bali padukuhan karang kadempel kaperbawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka. Nalika sumanten kagiyat jroning driya Kilurah Semar Badranaya mulat rawuhipun sangya para pepundhen Pandhawa ingkang sampun kewareng lenggah madaning bali padukuhan menika ta warnane nalindraing amarta Sang Prabu Puntadewa. Ya Sang Dharma Kusuma, ya Sada Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Hang andi sanggyaning para kadang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu satring jodhi patiraden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Sang Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna, ya Sang Kunti Dwi Batsu, ya Sang Mahabau, ya Sang Kaliti, ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Mabukuh Susilastowo, nganti kaya muka kon jeming Bantolo. Parandene mangke dereng kapireng pangandikaning Lurah Semar Badranaya, dadak sakoleng mangke kawis tinggal rawuhipun Nata Agung ing Dorowati, miwang Nata Agung ing Mandura. Dadyasa ya gragapan penggaling Lurah Semar, sigra murwani pangandikan dadya kumangguli wijiling pangandika Kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan. Tete tondo kakateng arang Trisonya Purnama Sasi Om
Sretenon ning pase wakan pusana maneka warna Piteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma so merat penyaring teco sisiring tadi wimbo kekandam re
blegegek kugek sak dulito mel mel mersasat kadidene kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula ah dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika mboten pangling sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel ah Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna iya iya jagat waisane ngopo Bathara wayah Bathara jagat Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula adoh saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patik Indrajala dewaku yo Kakang Semar wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka nggih nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah kula nuwun sewu jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura sak wontenipun nggih Ndara iya iya Kakang Semar malah katon kepenak nggonku sowan ngersani Kakang Nayandaka ya Semar kaya sura kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Nayandaka nun sewu Koko Prabu sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna yayi sampun lo tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati asung pasganipun paduka yayi Prabu namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Darawati kawula nuwun nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Darawati Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara yo Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa sembahku ora mbok tampa Dimas Werkudara iya dasarmu apa apa pancen Werkudara duwe keluputan apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Darawati aja kaduk ati kajron penampa yayi Siadi ora darbe luput tumrapun kakang nanging wong sak jagat iki wis padha prisa ora ana ingkang kuat nampa sembah Dimas Werkudara kejaba amung Sang Ruci Bathara ya kuwi dewaning Dimas Werkudara aja ta jamak lumareng titah swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara lah kok dina iki kadingaren temen sira nyayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang mengko gek-gek sakwise pun kakang nampa sembahing Werkudara ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun kakang
lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan pun kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pengestu ning pun kakang tampan ana Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pengestu ning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mengestoni karo Werkudara. Kowe ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pengestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pengestu ning pun kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pengestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Pengestu ora bosok, pengestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pengestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, sing ora dadi bertondi. Wis, tampanan sembahe Werkudara kanthi lega-legawane ati. Dadak kok percik kok ngopo Kresna? Kakang Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe. Kuwi jeneng to nenggoni tata krama lan nenggoni unggah-ungguh. Ngaten. Yo. Wis tambanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin. Lahir batin pengestunipun kakang tampanana. Tak tampa lahir batin. Lahir batin. Wis rampung. Lha iya. Lha iya. Bule kakangku. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi panjetak jarak. Lho. Dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Karasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng Bule iki sirikaning pun kakang. Lah kok disebut sak gon-gon? Mbok yo ngaturke sembah. Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula-bule, bula-bule. Moko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki Bule. Werkudara, piye? Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikane Kakang Prabu to. Mbok yo aja disebut. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Kakang Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik. Lah kok Bule? Bule iki sirikane Kakang Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen si Adi muni Bule ngono kuwi, tegese si Adi iki mirang-mirangke Kakang Prabu. Wong sing jeneng Bule kuwi sirikane Kakang Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni Bule njaluk tulung balenono ping sewu ngkas. Kene leren mana kuno bula-bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora saguh diundang Bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah. Sarta sing nitahake kowe kena apa kowe digawe Bule. Werdya, wong urip ning alam padhang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujudnya apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude Bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun kakang tampanana. Ya, ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nunggun mulenggah Bule kakangku wila baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu, sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura, sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Darawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing akathah
Bumunten kababarno wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula karang kadempel monggo den kula kanthi manjing sak lebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing punggawa lan nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka apa to sababe dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang beswitorum asil ring samirana mrih sekar kadung oh ngas kandanyo Raras retnaning driya kekugak satu lito mel nuwun sewu lho den wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung-priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita kula mboten ajeng nambahi kula ora arep ngelongi napa sing dumadi jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo Kyai Semar, aku percaya marang Kakang Nayantaka. Ha nggih syukur naingaten den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu hari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur. Kula sago ditimbali aja kok ing wancirina. Nadyan wanci ratri kula saga. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun Sinuwun Punta Dewa bilih. Wi
wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten Ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun punta dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Nah, kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami mboten dipun benten-bentenaken. Lah niyating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lair, ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomong ing Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Pak. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batin ing kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepundhen wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis ora sah diwenehi bondo donya ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwanda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun dukani Pandhawa ning mang dukani Semar. Mergo napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara. Ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki, tumular tekan Kutagara, wekasan pewangunan mriku saged rancak niring sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken tempat Dewa Yayi Prabu dene paduka mboten anjawil dhateng Raka Indrawati. Namung sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, keparang ngosak mangke ing Raka Indrawati mboten badhe kantun. Nedhi ambebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Yayi Prabu Sumantri ugi ing Raka ing mandur sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya Antaka. Malah sak mangke
gumregah manahipun ing Roko ing Manduro nedya mbantu dhateng boten repotipun para Pandhawa. Boten namung babakan perkara probeya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ingkang Roko saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun ing Roko ing Manduro. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula kalian para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Manduro sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Manggir yen den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun samenyebataken pengendikanipun para pinter, pengendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sik sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon bab perkara mbangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babakan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan, ning iso ngrampungi pacoban kanugrahan menika badhe sumanding Ndara.